sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antil tenan kowe. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Wis lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nehi cakruk, nyatane ndi sprene tok bangun wae ora. Kaya ngono kok ratu. Ngelingono Mas, sampeyan iso dadi nganggo sandangan teng glebyar ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhek karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik. Kowe aja ngeceh karo kawula ngene iki. Kowe ngune-uneke kawula, kon ngedhukke le dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong, ngedhukke kowe ora ana trung kedheping netra, glindeng saka kursimu kowe. Aku malah tratapan, Gong. Aja ngono kuwi le. Gong, wong kandhane ngayal. Iki wis ngawur. Oh, sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit ora. Kowe bali. Non, kowe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Nek ora bareng karo pustaka Jamus kelima sada karo Pandhawa, oh. Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak. Mesu kok omongane campur bawur. Ora bakal bali. Lho, yen ngene kowe wani karo Baladewa. Lho. Kula niku mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo ulah agama. Nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin disembah nyembah. Nek kowe kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nuwun sewu, sampean wau ngajeni kula napa? Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure. Lah sebabe napa kok para pendhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel? Truk. Kawula ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ora butuh digaweke papan sing magrong-magrong. Ning kawula ki butuh dicedhaki rasane. Kawula ki butuh digatekke. Kawula ki nek dicaketi karo pengarepe, wah kuwi dadi cambuk, dadi pamecut, nggone bakal mbangun negara, nggone bakal gumegah rasane, rumangsa handarbeni negarane, wekasan tresna karo negarane, tumuli mbangun negarane. Niku ngoten. Dadi para Pandhawa menika tedhak wonten Karang Kadempel menika supados nyaketi sangganing para kawula. Mboten namung ingkang wonten Kutagara, ning mapan wonten ing Parden, mapan wonten Karang Pradisan sedaya dipun caketi, dipun elus manahipun para kawula saengga pitados kaliyan pangarepipun bilih pangarepipun menika mboten supe dhateng para kawula. Mila sawan pangsanipun Prabu Darma Kusuma menika ingkang sepisan kula dipun tutus dening Bapak Semar sumados samboyong dhateng jengantika sinuwun sak kadang-kadheyan rawuh wonten ing Karang Kadempel sak mangke sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada cekap semanten atur kula akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis selak garing cangkemku omong terus ora ana. Dados niki Semir ora ngawur, Semir ki lurahe kene. Semar aku iki melu-melu kowe Gong rangan. Iki bengi iki aja nyebut Semir. Semir ki undangane cilik-cilikane lurahe kene. Oh. Niku ajeng bangun kayangan syukur bage. Bapak niku diteruske le dadi pangareping para kawula mboten namung sagedakan menika. Mergi Karang Kadempel diasta dening Bapak Semar menika nyatane ya apik, kemajane wangunane ya apik, tur dipercaya dening para warga masyarakat. Ngoten, mboten sagun ganti sak mangke Bapak ugi kawisuda menika dados pangareping para kawula ing periode selanjutnya. Ngono to, Go? Ngoten mawon.
bangane ganti durung karuan dingerteni kepinterane, bangane ganti durung karuan dingerteni kaya ngopo kridane minangka dadi pengareping masyarakat. Padha karo milih kucing dalam karung. Lho. Bon ing mawon sateruse diparingi wekdal, dicaosi wekdal Bapak supaya luwih ngrembakake Karang Kadempel, supaya luwih iso memajukan pembangunan lahir batin Karang Kadempel. Wonten niku cekap semanten atur kula menawi wonten lepat diakumpang asama Petro nun Pandhawa ki ora mingaku. Oh nggih. Lah terus nanging Werkudara Janaka kembar ya Pandhawa aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik Petro. Oh menika langkung prayogi malah sae menika. Werkudara nggih. Wis midhanget ature Petro munggo penemuning Siadi. Ayo mangkat. Petro. Nun. Yen bapakmu butuh Prabeya, aja metu saka bapakmu. Ning jupuka saka Jodipati. Dinggo srana wewangunan bangun kayangan bapakmu. Wragate saka Jodipati dientekke ora apa-apa. Alhamdulillah. Gong proposal 1 masuk. Poin, Gong. Wah, lumayan iki. Petro aja ming Jodipati, Madukara ditawu bandane ora apa-apa. Waton bapakmu kasembatan bangun kayangan. Petro, yen perlu kasatriyanku digadhekke sik ora apa-apa. Waton bapakmu kelakon bangun kayangan. Tru? Omongane bapak aku bendahara ya. Oh. Bareng danane masuk kok njur ndapuk bendahara ora. Weh, aku ki wong arep elek dhewe kono omongane sampe nek dhewe aku ki wong jujur. Oh beda karo gareng kan atau dapuk bendahara jelas entek ditik. Aja iki didapuk bendahara RT ditilepke kok. Gareng kae ya. Nek ora aku wis ora ana sing iso nampa dhuwit-dhuwit saka Ndara Werkudara, Ndara Janaka kuwi. Iya Petro yen to pancen mengkono. Aku bakal budal marang Karang Kadempel Petro. Yayi, nuwun sewu. Lah kok aneh sareng wonten sawanipun Petro, aturipun karo Kang Ndrawati dipun kiwakaken. Mongko sawanipun langkung rumiyin kula tinimbang Petro. Lah kok malah samangke dipun tampi menika aturipun Petro lajeng adilipun wonten pundi Yayi? Nun sewu sinuwun. Kok wonten pengendikan kados mekaten menika wonten perkawis? Iya Petro, pripun? Sinuwun Ndrawati rawuh mrene. Nggih, terus panjenengan nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Lho, kagem napa? Negara Ndrawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to ditumbali pustaka Jamus Kelima Sada. Mula aku bingung Petro, ngendi kang kudu tak dhisikake? Ndrawati apa Karang Kadempel? Oh. Ngoten to. Iya Petro. Gong, proposal ra sida masuk, Gong. Ha piye? Sinundrawati rawuh. Heeh. Karepe sediane Sinundrawati iki negarane ketaman pegebluk. Terus isane waluya nek ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada, mongko awak dhewe sowane kalah dhisik karo Sinundrawati. Terus sinuwun Puntadewa piye kuwi? Bingung penggalihe. Nek aku tak matur ya, Tru, ning nganggo tata krama lho, siap. Nganggo unggah-ungguh. Heeh, ora waton ngomong, iki ngomong ning ngarepe Nalindra. Heeh. Nuwun sewu sinuwun. Sinuwun. Lagi pisane wis kleru iki ora. Nuwun sewu sinuwun. Iya Bagong piye? Mboten ateges kula arep bar-bar pisang abubut-bubut jengkol. Nanging sedaya menika namung dapur badhe kepengin nglairaken pangunek-unek ing atos kula. Apa? Atos. Atos ya ati, ora usah dibasake. Ati kula sinuwun. Iya piye Bagong kepiye munggo penemumu ngeten. Saniki cara agal-agalan mawon carane mikir nggih nuwun sewu. Nuwun sewu lho. Iya Bagong, saniki ngeten. Sampeyan nuwun sewu, kula badhe nyuwun prisa kalih Sinun Prabu Puntadewa. Panjenengan ya percaya nek Ndrawati ketaman pegebluk. Ya mesine percaya iki dawuhing Kaka Prabu Ndrawati. Oke, ndak apa-apa. Lho. Basa Indonesia barang iki omen-men kaya nggon TV lho, Tru. Mboten apa-apa, percaya mboten apa-apa. Niku hak panjenengan. Ning sadurunge sampeyan percaya, niku apike sedaya menika dipun gelar, dipun gulung
dipun teliti sampun ngantos tuna tembe wingkingipun. Kelire piye Bagong? Ngeten sinuwun. Sak jagat Rat Pramudita sing ngagem jeneng Sri Bathara menika nuwun sewu sak ngertos kula namung kalih. Setunggal Sri Bathara Rama Wijaya, angka kalih Prabu Sri Bathara Kresna. Apa ta sebabe kok nganggo jeneng Sri Bathara? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Bathara Wisnu? Niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandum kabagyan. Nuwun sewu lho, saniki dipikir ngeten mawon carane wong lumrah mikir. Negara Wirata niku ratune sing dadi ratu biasa. Ngastina niku ratune Prabu Duryudana, niku ratu jahat, ratu angkara murka. Monggo dewa ndawahaken pegebluk niku mesti di tempat-tempat sing wonge wis ora iso. Napa niku? Wah, mudhar ora kowe. Wonge wis ora iso eling, tegese wis ora iso manembah karo kersane Gusti, dijak insaf ora gelem, anane mung tumindak sak kepenake dhewe. Niku Gusti mesti paling welak ing Jawata. Lah upama Gusti niku paring pegebluk, niku mesti teng negara Ngastina. Ra mungkin Gusti paring pegebluk kok tenggene negara sing dilenggahi ratu sing titis dewa. Lho niku ra wis ganjil to? Nggih to? Satu. Terus sing nomor loro nuwun sewu sinuwun. Sing nami Pustaka Jamus Lima Sada ajeng dinggih tumbal niku api-apike mung dipendhem. Monggo Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa kacariyos menika panggesanganipun kawula sak negari Ngamarta. Nek Pandhawa koncatan Pustaka Jamus Lima Sada niku badhe apes jurite, apes jayane. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo nek digawa teng Ndarawati menggo tumbal. Tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Nek Pandhawa kelangan kekuatan, nek Pandhawa ana apa-apa, sapa sing kapitunan? Niku angka loro. Ana neh raga ngono iki pokoke tak kupas tuntas. Iya. Ning nek ana masalah kowe lho, Tru. Lho. Kene ana masalah aku piye? Pokoke aku mung ngomong nek ana masalah rampung ngono. Pinas ngene iki piye? Aku mung ngomong kok. Nek ana sing nesu ya tandang ngono. Aku jenenge kurang tanggung jawab. Ngono, wis gawe wangsuli. Petro kantong bolo kowe timbali nata Mandura Prabu Baladewa ora wangsulan. Nggih, wonten dawuh sinuwun. Wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Kyai Prabu Kresna kuwi sapa? Sinuwun Ndarawati nggih Sinuwun Ndarawati. Kuwi apaku? Lho adimu. Rai sampean. Lah kok dadi adimu Bagong dilangap-langap ucape nyerwete kaya bedet sepundhawa Tegalan. Drewi kaya grojokan ucape. Endah-endah yen batur gedipal 17. Wong elek nyolok mripat. Mung kere mula ucape ora nganggo dipetung. Apa ucape iki nglarani marang penggali Kyai Prabu Ndarawati apa ora? Kuwi kudune Bagong ngerti. Wong gerang tuwa dalane dunungke. Dadi kula lho, Bagong lho. Muni piye kuwi, Tru? Muni piye kuwi? Kowe dunekke wong tuwa dadak didunungke. Terus kowe ora wangsulan. Sing dunek-unekke dudu aku kok. Aku apamu? Kowe adikku. Kudune kowe mbelani aku, kowe goblok kowe. Wis dibelani kaya ngene kok adine dunek-unekke meneng wae. Sing tak unekke Sinuwun Ndarawati. Nek kakangne tenan iki kaya ngono kuwi lho, Prabu Baladewa. Adine dunekke Baladewane nesu. Aku dunekke wong kere, wong gedibal, wong tuwa dadak didunungke. Kowe kakangku asli kok meneng wae iki. Kakang model piye kowe? Wis ngerti aku ora melu mau truk. Iya tak bilani aja kuwatir, tak bilani ning kok sikik. Ki golek momen sing supaya aku iso nesu. Aku wis dunake ngono ora nesu. Goblok banget ya. Petro, nun. Aku ora trima. Tantrimanipun Sun Mandura keparingipun Bagong wis wani karo Prabu Ndarawati. Padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake.
yen Bagong isih nang kene tetep aku ora bakal trima. Bagong kudu njaluk ngapura karo Yai Prabu Kresna. Gong kowe njaluk ngapura Sinum Prabu Ndrawati. Lho, sing kauna-unake meneng wae kok kono geger ki ngopo? Hah? Aku ora nguna-unake kono kok. Ning aku kakangne Yai Prabu Ndrawati. Wis ngerti. Kene minggat kono ora dadi manan kowe. Ditantang kok ming meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok ndal didunek-uneke kok kremah-kremih. Dekno nang omah bojone dikeplaki. Nang musuh wong lanang, wah. Pakake macan pisan. Kok ning ancam kok pakake macan lho golek macan endi ora. Ngene, Baladewa. Lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa tuwa Bagong bangane sampean. Ngono? Tuwa aku karo sampean, mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula mbasani karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean iku padha-padha menuksane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cewek. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antil tenan kowe. Lho, ya ngono kowe wani karo aku. Kowe lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kaya ngono ora. Sok kene tak nehi cakruk, nyatane ndi seprene tok bangun kowe ora. Kaya ngono kok ratu. Ngene ngono Mas, sampeyan iso dadi nganggo sandangan teng glebak ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhek karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik. Kowe aja ngeceh karo kawula ngene iki. Kowe nguna-unake kawula, kon ngedhukke le dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong, ngedhukke kowe ora ana trung kedheping tetra, glindeng saka kursimu kowe. Aku malah tratapan, Gong. Aja ngono kuwi le. Gong, wong kandhane ngayal. Iki wis ngawul. Oh, sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit. Kowe bali. Nun, kowe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo Pustaka Jamus kelima sada karo Pandhawa, oh. Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak. Mesu kok omongane campur bawur. Ora bakal bali. Lho, ya ngono kowe wani karo Baladewa. Lho. Kula niku mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo ulah agama. Nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin disembah nyembah. Nek kowe kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nuwun sewu, sampean wau ngajeni kula no. Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedhi bal 17, wong elek kelok mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur men kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing Maha Kuwasa. Ngono dipeng-pengke ora. Sing dadi ukuran iku kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tak nggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndlepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngendak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Penyakit manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya? Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan Gusik. Aku ora trima. Iki nek karepe piyayake aku diundang-undang karo Bagong.
malah diundhomono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal 17. Wong bapakmu ki wong arek nyolok mripat. Bapakmu ki meng batur arep bangun kayangan ki sing guragat apa? Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol kaya wulan wutong etung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho. Ki nun sewu nek aku wis ngilangi tata krama. Gong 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 pamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunekke wong gedhi bal 17. Nek ade sing dunekke kowe ora masalah. Haromae. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak blek kok. Rumangsane kok dunek-unek karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakmu. Nek sampean ngunekke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip nang Padang ki bapak gojek karo Simbok. Ora gelem. Kaya sing apik kok bol-bol ki jijiki ora. Ya men sisan sale ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Walah dalah yo. Menyang endi papane moneter Kadek Dayan? Manut metu jaba. Lho wis kan biyen tak tokke jaba. Nek tak tokke jero anakku akeh banget. Bagong edian ora. Caedan ora. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi papane moneter Kadek Dayan? Wah, ora minggat. Ketiban Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Gong, kowe meneng bae Gong. Lah kalih kula ora karo Bagong, padha gedene sinun. Ayo, metu jaba Petro. Sing tantang-tantangan Bagong kok sing gelut Petruk. Nek pancen wis diset lho. Pun disetel. Kula teng dalan wau pun kangselan kalih si Petruk, Tru, nek nang kono gawe dadi geger mergo iki sediane bapak iki ora baen-baen. Terus kula mandheg kalih Petruk kalih ngombe wedang teng angkringan. Ngene wae, Tru, gandeng nek nesu ki wangun aku mbangane kowe. Nek gegeran sing nesu aku ning nek gelut kowe lho, Tru. Oh ya, siap. Ngoten niku mula niki wau janjane pun disutradarai. Oh. Karo sapa nggih kalih kula kalih Petruk. Iya, Bagong. Nggih. Lah terus kowe arep ngopo? Ha niki ngaten mawon, prasaja blak kotang terus terang gandul. Gandeng Petruk wis entuk mungsa. Iya. Baladewa niku kakangane Kresna, Petruk kakangane Bagong. Pripun nek sakniki digawe kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Kok kewanen kowe? Wis pun iki pun tak tekati mudhar mbok wis men wis. Mati kula wujuti ra apa-apa ning omah ya men dolen uyak-uyak mendring kok. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000, entek-entekan tenan. Kon kula tinggale modar mawon. Lho yen kowe arep wis niat arep tekaning pati nantang Koko Prabu Kresna, apa kowe wani? Lho wani nantang ora wani temandange piye? Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Kowe nantang aku apa? Anak kono wani? Lho nek aku mesti wani wong aku ratu kok ditantang ora wani iki terus aku dudu ratu. Hah, nek ngono dadi iki. Iya dadi. Nek pancen wani madhep rene, aku ngungkurke ratu dosa kualat. Tak wenehi palilah, Yayi nyuwun palilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep Amrana. Siap. Gayeng iki. Baladewa mungsuh Petruk, aku mungsuh Kresna. Ya mung kari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugrahaning Gusti. Bengi iki nang kelurahan Hargamulya Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendini tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga. Edan kowe. Ora edan serius iki. Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek carane ngono. Iya, iya.
wani tenan karo aku sing tak wedani apamu? Wah, Bagong ya cetan. Meneng ora kowe? Oh, bolokan to, Werkudara to. Wah, ngapunten Jan, ngapunten. Oh, edan karo bendarane. Niki ajeng gelut. Aja wani karo Kresna. Pun to sampean menawa mawon, Werkudara meneng aja men melu tak jajali Bagong. Semangkean temen. Amen. Ya semangkean. Lho, aku semangkean apa? Nyilih pustaka Jamus Klimasada arep tak nggo tumbal. Ayo. Apa pancen negaramu ke Taman Pageblok apa piye? Lho, negaraku Taman Pageblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekake nang negara Ndarawati. Oke, ayo rono. Lho, aku lagi tekan kene sawetara. Kok dadak kembali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi. Ketone arep ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karepmu piye? Ngene wae. Kowe karepmu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo, pancen kowe duwe kadigdayan ketokno. Oh, aku ora tau duwe kadigdayan. Aku ki kadigdayanku mung buruk. Pokoke wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oh, enggak ora wedi aku. Tiban senjata cakra mati kowe. Wit. Kok nganggo cakra barang? Wong janjine ora nganggo pusaka kok. Lho, duwe pusaka ora digunakake iki kepiye? Tak tibani Jata Cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake Jata Cakra, kowe tak tubruk, tak ingel-ingel tak tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cundhuk. Nek aku mati urip meneh. Wah, Nding. Wah, terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati terus tak uripke. Lho. Ya ora wong mungsuh kok duripke. Weh, ora nggo duripke barang kok? Ora. Waduh cilaka mongko aku ki nek ora duripke ora urip. Tenan kuwi yakin. Ora iso urip dhewe. Kowe iki wong edan, Dadi kula ora duripke. Ora, ya wis rasa perang. Lah wong kaya ngene iku aku wis apal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jak gojek. Karo sapa-sapa tok jak gojek. Werkudara bareng tok jak gojek. Lah edan. Seprene urung dibalekke. Apa to? Rek. Lah. Satriya kok sing mikir rek. Wah. Nek alun-alun ketemu karo aku. Dheweke njilih rek aku. Rek gas. Tak silihi diaku ndeke. Wah, seprene disak. Wong musuh wong kaya ngene kok ya tok ulungi lho. Wah, mung rek gas durus. Watu kok sesuk ancor dikai gas kompor kae. Nggo nyumet rokok murup sak raine. Lah idak ndasmu kowe. Ben arep ngamuk. Lho. Bagong aja ngamuk nang kene. Kowe metu njaba wae Bagong. Nggih ngonten mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Nggih, sampun nyuwun pamit. Sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya. Kula nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Aku iki kulino gojek karo kowe. Nggih. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Lho, kowe nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Yo. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati Bagong. Ndarana kula Den nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati, iya Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit ya, Yem. Nggih, Mas, atos-atos. Heeh, wis saya lemu dilongi le memangan. Awake gajih cok ora. Wis ora ketok cantik. Nggih, Karang teng kraton iku wonten ming maem terus. Aja dinggo gerak wae ya. Nggih. Ngejak aku nek gerak. Nggih. Wis ya iki sapa iki? Mbak Yu kula. Jenenge naminipun menika anu sinten sapa Yu? Aku Jaina. Wedok kok jenenge lanang.
Nyemelangi iki. Sampun nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah iki. Nune nggih nyuwun pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih Den. Iya sing ati-ati. Ndorku ndorku nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndrono kula dewa. Iya Bagong sing ati-ati. Pun kula tak metu lho apa? Nek ora tak andani Petra iki jan tobat tenane. Iki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tak. Anu kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah. Nune nggih, karang kula niku Petra iki nek nesu wonten ika. Iya. Bingung antian kula niku. Mengke mesti wani karo Prabu Baladya, mesti wani. Iya, Nggih. Pun nggih. iya Bagong sing ati-ati. Sampun, Ndara. Iya. Ndara Janaka pun nggih. Iya. Nah, Zainal pamit sik ya, Nah. Ini atos-atos. Kawan-kawan anu pun duwe nomor WA. Gadah. Ya engko WA-mu dilebokke WA aku ya. Inggih ngestaken. Heeh, engko men iso WA-WA-anan inggih. Pun ngoten mawon nggih ndara-ndara sedayanipun. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Kula nyuwun pamit madal pasilan. Bareng. Iya sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Ana ora tak elekke. Nemelangi tenan nek Petra niku. Ora jane kowe iki bola-bali arep ngopo? Wah, jan wis do ora tanggap. Wis pomat pamit kaya mesa dinengke wae. Mbok ya ngulungi pira 10 apa pira. Bocah edan njaluk dhuwit to. Jawa niku wonten niku. Pomat pamit wirawiri niku men disangoni. Dene ora duwe perasaan ya kebangetan. Nalindra lenggah siniwaka ora ngesak dhuwit. Waduh. Sinondrawati, Aku ya ora nggawa. Aku ki nitik kreta mau tekan kene. walah. Ora duwe. Alah ru ngomong iki mau. Edan pelit-pelit banget ya. Dara Sesuk ning Karang Kadempel tak paringi aja ning kene. waduh semayani. Yang enggak 15 ora. Sing wingi dereng diwangsulke. Alah aku ya ngapura ya. Karena aku kulino ya, aku paling kendel nek ora nyaur. Cah glereng padake. Pun ngaten mawon nyuwun pamit nggih. Iya sing Pun nggih. iya. Pun nggih. Iya. Ora ngono ndak. Waduh, ngopo meneh? Dompet kula tiba. Lho, dompetmu tiba? Nggih. Dompet kula dawa kaya dompete cah enom lho. Lho, lha ngesak nang ndi teng mburi? Tibane nang ndi? Ah mesti teng mriki teng mriki kok. Isine apa? Werna-werna. Sertifikat. BPKB, STNB. Kabeh tiba kabeh. Ana duwite ora? Ana, cah cukup e. Pira? Manut. Lho. Ku ngarep njaluk kok dhuwit kok manut. Pun ndak. Pun nggih. Kowe pangkatmu apa kowe? Kula Tumenggung. Tumenggung sapa? Ya Tumenggung Negari Ngamarta, Tumenggung Enggal. Oh. Kowe ndedet 200 ora? Lho. Gadah iki lho ra. Ana asile. Lho disuwun ampun. Ah, iki ta. Ah pecat kowe, ngerti aku ora? Iki ora Bagong. Abdi kinasih Ngamarta iki aku. Prabu-prabu kae ratu-ratu kae do manut karo kowe 200 kali aku. Oh nggih. Le nyaur Njaluk Kresna. oh inggih ngestaken dawuh. Kae Werkudara apa memper kae. Ning jaba njaluki dhuwit wong sing kon nyaur aku. Wah, Bagong pancen bocah. Ana kawan sing dugal warisan. Yayi, kula nun paring dawuh. Kula nyuwun pamit barengipun. Madal pasilan kula badhe menggak kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati.
kaliyan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta Gong ayo mulih le ya iki kandhane ya aja mulih kok kok sik to ayo bali ning Karang Kadempel maksudnya aku mau ngetutke Ndara Baladewa tantangan wah ning dalan padu lho jejer iki padu mlaku jejer iki padu rame banget oh sampean ora gelem bali kula ora bakal bali lho Petro nek kowe ngono wani karo Baladewa sing kula wedeni apa sampean temudi bapane moneter kadeten ayo kowe apa aku sing tekaning pati bladat aku mlaku ngulon dhek mlaku ngetan terus tak tonton saka kadohan iki Ndara Baladewa ngawe anak-anak Pandhawa ngawe apa anak-anak Pandhawa anak-anak Pandhawa do diawe Ndara Antarja Ndara Gatotkaca Ndara Antasena aku kuwatir Gong Ndara Baladewa mengko mbok menawa ngendikake dandang dikandhake kuntul dikandhake dandang tegese piye tegese lelakon sing saknyatane digawe karo Ndara Baladewa men Petruk ketok salah oh ngono nah terus nek Petruk salah Petruk mesti bakal dirangket karo putra-putra Pandhawa mula api ayo bali lapor karo bapak wadul karo bapak nek awak dhewe ora entuk gawe sik Truk nek kowe bali terus kowe matur karo bapak apa perkara iki rampung aku tak takon karo kowe hah perkara iki selesai rampung mestine rampung wong aku matur bapak nek ora iso mboyong para Pandhawa tumrap kowe rampung ning tumrap bapak ora rampung mergo bapak atine gelo bapak atine lara kongkon anak-anak sing ditresnani kongkon anak-anak sing dipercaya ora iso ngrampungi gawe mongko wong gawe gelo ati ning bawah iki sok nek mati ning neraka diloloi wesi panas cangkeme iki sing ngomong sapa aku ngono oh kowe gelem apa piye wong sing gelem gawe gelaning wong tuwa kuwi oh lawange kanugrahan ditutup kowe dosa ora entuk pangapura ngono ya kok mula nek manut karo aku mbangane mulih kowe slamet matur bapak nek cara aku lho Truk nggunake watak satriya mati dilakoni ning Ngamarta nek awak dhewe musuh anak-anak Pandhawa mati tenan mati ya wis arep piye wong nyatane dikongkon karo bapak kok lah iya sing maju ki ora Ndara Baladewa sapa aku tak takon Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Ndara Antasena sajae do goleki karo awake dhewe rasa wedi kae bayi kowe wong tuwa kowe karo aku ki tuwa heeh wong tuwa kok kalah karo bayi arep bayi ning kae dedaya nek wis menesu awak dhewe iki modar tenan Truk modar ki mati ki dipetong 3 perkara mati 3 perkara piye siji mati utama loro mati madya telu mati nista mati utama matine wong labuh bebener mbok labuh apa wae labuh agama labuh bebener labuh wong tuwa pokoke labuh bebener kabeh kuwi diitunge mati utama mula dibukake lawang swarga kuwi mati utama kaya kowe nglabuhi bapak kuwi mongko bapak bener kuwi mati utama apa tekaning pati mati madya mati disangkani saka lara kuwi swarga apa neraka diitung tumindake nalika ning alam donya akeh apike apa akeh alane nek akeh apike nyemplung swarga nek akeh alane nyemplung neraka mati nista matine wong lalu kowe ora kecemplung swarga ora kecemplung neraka sok maning ngramyang ora entuk dalan sowan ngersane Gusti mapane ning kayu watu pendak malam Jumat Kliwon dikutuki jaluki pesugihan kuwi matine wong nista ngono ya kok mula nek kowe nganti mbelani bapak wani karo anak-anak Pandhawa sing mbelani Baladewa wah wis to yakin Truk ora usah wedi matimu nista lho utama
Ngono ya. Nek aku tetep mati piye, Gong? Wis ora apa-apa, santai wae to. Mati kok santai? Bela. Utama matimu kecemplung swarga. Wah, petuk widodari. Petruk, sukmane Petruk ayo padha diroyong. Wah, cekel widodari lebokke swarga blung. Sedelet terus cemplunge neraka. Wis. Iki piye to le omongke wong deg-dege ora? Ngono kuwi asli, aku ora goro. Wah, ning atiku tetep tatapan. Ngene wae. Mengko nek putra-putra Pandhawa do tekan kene. Heeh. Kowe ora wani to karo Dratasena, Dragarkaca, Drantarja, ora wani. Kowe sing nantang utawa tok genahke masalah apa, tok elekke kena dijum sarana aris apa ora? Ngono nek tetep do nekat arep nyekel kowe, omong aku tak rampungane terus. Iki ora ming cangkeman lho iki. Aku wegah iki nek ming ngomong tok. Kowe wani apa karo anak-anak Pandhawa? Wih lho. Kowe ngombe karo aku kok. Bagong iki nek nesu aja kok anak-anak Pandhawa. Mbok dewa medhun aku ora wedi. Waton dasarku bener lho, Tru. Heeh, dasare bener. Wis kono. Kowe nek Antasena tekan kene jak omongan. Arep apa kowe Antasena? Nyekel Petruk. Kena tak elekke apa ora? Ora, langsung jawe laku sikate. Oh iya. Serius iki, serius. Ben pokoke tetep-tetep aku. Tenan lho. Tenan wis. Nek tenan kowe lungguh buri kene. Oke. Kok nek kira-kira kowe Antasena dijum saranane ora gelem jawe laku asikate. Ya, ning tenan lho. Rasa kuwatir pokoke. Mbal niku api-api ming dipendhem. Nek nganti pustaka Jamus Lima Sada niku ming dipendhem kalih Desira Ndarawati, tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Bagong ngomong ngoten niku. Lah kok Sinuwun Mandura nesu. Iblis rana Anomali jajaran sekretare bawana Petruk. Wong kere ketimbal mung melarat. Diapurmu ora ngerti tata krama. Kula dunekke kere ora apa-apa, dunekke melarat ora apa-apa, wong dasare kula ya kere tenan. Ning bareng ngancik Balya kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat terbangun kayangan iki sing goragat cengele kae apa piye? Nuwun sewu. Nek nganti bapak kula dunake kaya ngoten niku mongko kula anake, nek kula ora nesu terus kula niku anak sing piye? Saniki kula tak takon karo sampean, nek sampeyan anake Ndara Werkudara terus kula lokke. Ayo, Antasena anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Ora iso basa, unah-unuh ngalor ngidul. Aku nesu. Padha aku ya nesu. Kula niku lek nesu mergo kula niku belani bapak ora kok nesu mergo Petruk niku wani karo Sinuwun Mandura ora. Nek Sinuwun Mandura niku ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh. Aja suwiyah-wiyah karo Semar Badranaya. Yen diukur perkara umur, tuwa Semar, wajibe wong sing luwih taruna niku ngabekti karo sing werda. Ora ngunek-unek kaya ngono kuwi, ndak ditiru karo para kawula. Sir kula ngoten. Waduh. Truk nun. Nek tak petu-petu kok bener kowe mbangane Siwa Mandura. Akhire panjenengane iso mikir. Kok nglarake Petruk. Rada penake wetengku, Truk. Wis penak. Wes mari untut banter ora ngono. Ora. Lah ya untut piyayi ya. Dua pura untut piyayi-piyayi ora. Wis rada penak, wis penak iki piye? Sikat apa piye? Kusike wis. Iku wis rampung rembuke kok sikat-sikat ora. Nyikat jubin kono. Padake ora. Truk nun. Aku ra sida nyekel kowe. Matur nuwun Den, sampeyan iso nampa napa alasan kula. Ning kowe durung slamet. Maksude sing goleki kowe dudu ora ming aku. Terus Kakang Antarja, Kakang Garkaca. Goleki kula? Iya. Ajeng nyekel kowe. Saurane mesti bakal miloro karo kowe. Duh, piye, Gong? Sik migren ya aku, Truk. Kowe iki anggere ana bahaya migren wetenge lara, dobolen. Anggere muni tentrem kok waras. Aku kan listrik e. Ngono kuwi sistemku e. Sistemku ora nyengit jenenge. Wis pokoke ditanggung wong loro. Ora usah wedi. Ning aku wering karo kowe ya, Truk. Muling pripun? Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garkaca aja males. Lho, kok kula ora entuk males pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke.
Ngangge napa? Aku duwe banyu sumut iki digdaya, iki ampuh. Iki nek tak peres metu banyune. Iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong mati. Nggih. Dadi Kakang Garwaca nek tekan kene, kowe arep dipiloro, kowe manut wae utawa kowe gawe sandiwara supaya Kakang Garwaca wedi karo kowe. Oh nggih, siap. Ketratase kowe diantem yen nganti kowe lara tak tambani. Upama dipotol sirahmu, aku sing nguripe karo kowe. Oke, wis ngono ya. Wah, leleng iki aku. Wis ngono wae. Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan ambles bumi niku terus kula ling ngundang piye? Kula ora ngerti napa-napa e. Sik terus tak nampani sepret. Ya. Bagong ya ora senengane kok ya. Kowe lah mesok. Nggih ngoten mawon, wis ngono wae aku tak ambles bumi ya. Nggih. Santos ya. Ngopo Gong? Anu mung jajal kok. Engko nek ora tak undang ora mara, wong edan opo kok dijajal. Dijajal nek lobok bareng. Lambene lah. Ayo terus semangat 45. Galo kae gendetane. Ya, ku mlebet tang awe-awe abang putih sanjuwane ku lambang sejatine pokoke sapa sing arep gawe patine Semar utawa gawe cintrakane Semar luwe-luwe arep gawe cintrakamu terus diwaneni Ndara Antasena siap sumajung bantu arep kowe ya ngono ya kok Kata Dyang Gatotkaca tinon mapak Karkasuta tekapira Kresna Parta maneher Parta maneher saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita Ndara Gatotkaca iya Petruk mandhap saking Dirgantara kok sajahe kesesa danjen aku goleki karo kowe nek pun ketemu aku tak takon Wangsulana nggih kowe wani karo Siwa Mandura iya Petruk oh nggih ning wonten sebabe rasa kowean gunung tanpa guna yen kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe ngorek-orek pasuryaning kepundhenmu Pandhawa kowe mirang-mirangke Gatotkaca Petruk aku isin duwe abdi kaya kowe yen kowe wani karo Siwa Mandura mula wektu dina iki gelem ora gelem ulungna tanganmu tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu tak adepake ning Pradata Adil yen kowe bangga aja takut dosa kecandhak Gatotkaca tak potol ndasmu mati dina iki Petruk kok ora nganggo cakepan ta meneng wae to mak teratap atiku sampeyan ngendika Petruk nek kowe bangga tak potol ndasmu mati dina iki Den kula niku wong tuwa kula niku wis tuwa kok ora ditebaske kowe tak pancal cangkemmu lho Gong iki arep sandiwara oh ya maaf sampeyan niku mestine kudune ngerti unggah-ungguh ngerti tata krama upama Petruk niku manganggo pleru monggo ora apa-apa kula ajeng napa-napake ora apa-apa aja kok dibondo mang pateni teng mriki ora apa-apa ning tata basane sing apik tata basane sing apik diulane entuk ora masalah wah cilaka iki Truk wis pokoke ditandangi rasa wedi
Ulane werna-werna ana ula bandotan, ana ula dembung macan, ana ula kobra. Asing nemelang iki ula sendok. Kok iso? Wo ula sendok iki go goreng ya entek. Bakmi ya entek. Heeh, monggo karo jodone ya. Ula apa? Ula porok. Ula porok kuwi nggo nyuces karo nggo nglinting bakmi ngono. Iya. Tak adepane, Tru. Ya. Wis ngalahke Antasena, ngalahke Gatotkaca, aku ora iso ngalahke Wangsareja. Antareja isin winang bebarang. Karung teka-teka ya Tru, dinteni. Biasane Ndarantarja ki saka ngisor, Gong. Wae. Saka ngisor ora saka dhuwur. Saka ngisor. Dadi kelingan aku Tru kok nek omong ngono iki. Nek Ndarantarja ki biasane saka ngisor, aku biasane saka mburi. Dapure. Engko nak teko tak ademane ya Tru. Ya, hati-hati kok. Keperanggul mungging ayuda wapak bawatnya bentar ira wang Ndarantarja iya iki Bagong nggih iya duh gugup aku wisan ana napa kok dadi sampean kok mrepeki anu nomor jeneng iku napa jumeneng napa ketemu kalih kilu aduh kula aku tak takon karo kowe mang takon ning ampun angel-angel nggih iya engko ndak bijine elek iya Petruk nendi non Petruk nendi oh sama madosi Petruk to iya Tru goleki kowe kok ngene ya Le piye ilang Ndarantarja ki iso ambles bumi dadi tok gulung ning isor kuwi mblesek ning jero bumi ayo metu ayo ora krungu kok ya wis bablas adoh ora Nana aku pujak-pujakke entuk sapi teng kowe. Wong ambles bumi dipujak-pujakke entuk sapi teng kesasar nang sarean kowe men gaduki mayit-mayit. Nesu tenan Bagong mangkel aku. Tak kapak-kapake ra wedi gregeten tak gulung. Wah sikep tak usak-usake. Untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem cangkeme. Aku wis ngerti nek arep nyembur tak bingkem ora metu tak bingkem kok. Tak plenet. Ha iya. Aku ngomong karo kowe jane males lho kok. Ayo ora ngono, Tru. Kancane meng kowe. Gak iki berat. Iya apa. Kancane meng kowe. Ha iya. Kowe lah, Gong. Apa ana? Kae sapa joget-joget kae. Wah, wong nanggap dadilan ngono kok udu. Ha sing itu kae lho. Oh, Patih Mandura. Sapa? Praoto. Praoto ora. Karena yaene iki kaya seger. Praguta. Praguta itu kan kene aja dikasih hati terus ya. Nek kira-kira ngelabrak awake dhewe diocosi wong loro. Oke. Kae dudu bendarane awake dhewe. Kae Patih Mandura katutke dosane pepundhene. Ya.
Aduh, aku wiwit didhawuhi dening Sinuwun Prabu Mandura. Ora iso mbayangke. Aku pate kok mungsu wong edan-edan. Oh, Petro, aku lek arep gelut karo kowe piye nek weruh rupamu aku guyu terus. Ayo gamelane gak dunekke. Gak perang yo. Jalan Sukertani Bauna iblis anak. Wah, dalah anak-anak Pandhawa bubar mawut. Sarang tunjang rebut ducung Prabgata mundur mrangkangge. Petra kantong bolong. Kowe saya ngiyas Maranata Mantura Prabu Baladewa. Ngilani Maranata Mantura Prabu Baladewa. Petra ora minggat greten negara dadi apa ate.
ora mlayu, modar tenan. Sinun Mandura sajake duka tenan karo aku. Weh, Petra Kantong Bolong. Ora minggat sukarepe nata Mandura Prabu Baladewa gretel nenggala jeblok wetengmu. Waduh. Mong nek muni nesu muni ngasta nenggala jan. Iki apa iki? Iki apa iki? Wah, nyemelangi. Waduh. Waduh, Bagong. Wah, aku kok yo ora kelingane ngejak adikku to ya. Monggo aku le mlayu bantre ra jamak-jamak. Monggo Bagong ki nek mlaku adohe pupune mlicek. Nek arep mlayu piye? Le njaluk ngapura ya le nek kowe mati kena nenggala. Gong aku ora kelingan nek ngejak kowe. Aku njaluk ngapura ya, Gong. Kok iso mlayu, Gong? Ngojek e. Lho. Ngojek. Aku kowe ora kelingan nek ngejak aku. Baladewa nesu panus maning jajanan sukersaning bawana. Aku nyaut topine wong. Langsung tak nggo topinan set. Ana ojek lagi cetek tak plumpati nyengklak ning montor aku jruk. Langsung wae. Kae ngetutke wong mlayu kae. Waduh. Banter jebul aku montor ning Yamaha 75. Wow. Suarane banter ra jamak-jamak mlakune ming 20. Diselip Baladewa nesu. Yamaha 75 iki diselip Prabu Baladewa mlayu. Wah, blas lalan kuwi beda. Seminggar iki apa iki? Aku disingkirke untung selamat, Tru. Mulai yo, Le. Hah? Mulai. Mulai piye? Ndara Baladewa nggawa nenggala iki nek diramule malah cilaka. Teruskan. Lawan Baladewa. Aku mati, Gong. Alhamdulillah. Lah antil dasmu lho kowe. Kakang mati malah alhamdulillah ora. Ngene ya, Tru. Kowe kelingan ora? Mati telung werna mau. Heeh. Nek cara aku lho, upama aku dadi kowe tetep maju aku. Ambok kowe sing maju, upama aku dadi kowe. Oh, aku dadi aku kok dadi ora maju. Sing maju aku wae, Gong. Nek kowe engko ndak malah kowe anakmu cilik-cilik to mesake to. Heeh, ngerti to? 12 cilik-cilik kabeh. Adake bojoku kuwi kucing piye? Ha iya. Wis aku tak sing maju wae. Rampungane Baladewa. Nek aku mati, ora masalah aku sing ngomong aku sing ngomong Rombakyu. Oh iya. Melingkir bojoku ya, Gong. Nek nganti aku ora bali 3 dina kon nylameti tekan Nyewu. Oke, siap. Mesti aku mati. Ya wis kono. Ya. Golekne gaman le, tak nggone nandingi nenggala. Oke. Bendho apa-apa sak karepmu. Bendho ya, Tru. Ya. Sing landhep apa sing kethul? Manut. Anane sing kethul wis manut. Lagi nggo nyambut gawe, Tru. Linggis ya? Ya. Sing nguntir apa sing biasa? Sing nguntir ya kena sing biasa, ya kena ora arep. Ya. Nah, wis. Kowe mulya le, mulya mlayu sing banter ndak katut dosane. Heeh, terus kowe aku tak mungsuh Prabu Baladewa. Pokoke bapak arep tak toyi tenan. Nek bapak nganti ora kelakon bangun kayangan aku melu wirang bebarang. Ayo! Amok Suramarta jumerting maju. Padha. Prabu Baladewa aja sumungah-susungaran ayo. Iki Petra Kantong Bolong, iki bendhaku leganing atiku. Hati-hati ya, Tru. Wah! Ye! Iki tanran iki. Wah, Petra wani karo Baladewa. Wis ket mau wani rasa dadak domongke. Wah, edan. Lho iki nggawa apa iki? Ayo, iki Kiai Bendro. Iki nenggala, wis ora urusan iki Bendro. Iki tamake Gunung Jugruk Sekorasat. Iki tau nggo nyolong gori ping 3 ra konangan. Wah, weh. Wah. Panongane jalan. Wah, ora minggat gredel nenggala. Mangta mati jeneng aku.
negari Ndarawati sampun kelenggan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Menawi pagebluk tumama wonten negari Ndarawati menika sampun padhang, tumunten kula ngunduraken pusaka dhateng Paduka Yayi Aji. Lan kula ingkang badhe ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk? Koko Prabu wonten dawuh. Menapa menika saestu lair trusing batin. Menawi ngantos Dara mugi tetela kalindranipun ingkang ngrayi ing neraka Ndarawati. Menawi kula mekaten kula namung kantun nderek. Menawi sampun lair batos anggen Paduka paring dawuh ingkang mekaten Koko Prabu kula mboten badhe awel. Pustaka Jamus Lima Sada badhe kula caosaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging menawi mangke sampun padhang lelampahan negari Ndarawati, tumunten kula suwun ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada sinambi ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk Koko Prabu inggih ngestaken dawuh. Nanging ngaten tumuli kaparingna lan kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndarawati. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi. Koko Prabu kula nyuwun pamit Gose. Lah kok dadi aku pinggal ning Amarta iki piye? Koko Prabu ngendhangkan Petruk, mongko Petruk sak mangke menawi boten pinanggih Kakang Semar badhe duka. Kula wangsul sekedhap nambani anu petenging negari Ndarawati sepados padhang sarana pustaka Jamus Lima Sada. Oh ngono. Sabanjure menawi sampun ketingal padhang negari Ndarawati tumunten kula wangsul dhateng negari Amarta ngupaya dhateng Petruk menawi Petruk sampun pinanggih panjenengan kula kanthi kondur. Oh ngono. Inggih. Ya. Aku mingkari manut. Yayi tumuli kaparingna kula nyuwun pamit. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada Koko Prabu Ndarawati. Setyaki wonten timbalan. Iki kok ora kaya adat sabene. Bab ingkang pundi Koko Prabu? Pendak-pendak pun Kakang Prapta ing negara Ngamarta mesti nampa panembrama ingkang banget gawe bombong penggali wong tuwa. Nanging langgeng bareng pun Kakang Prapta ning negara Ngamarta malah sajake ora kersa nyawang kelawan pun Kakang. Iki aneng apa? Yayi Aji wonten menapa? Werkudara eneng apa Dimas kadangipun Kakang Arjuna eneng apa Maragagi Matura? Koko Prabu Mandura wonten menapa? Gusti to. Kowe aja gawe bingung. Lho, gawe bingung dos pundi? Lho. Iki mau lagi wae sira Yayi mentar saka negara Ngamarta. Malah siadi nalika semono ngampiri kalawan pun Kakang Prapta negara Mandura pun Kakang minangka dadi saksi tama bakal atur ing siadi kene kunjuk marang Yayi Prabu Darmakusuma jare Ndarawati ketaman Pekbuluk. Bisane waluyane remono temah jati temah mulya. Yen to negara Ndarawati tinumbalan pustaka Jamus Lima Sada nyarengi sowane Petruk dadi geger karo pun Kakang endhangake Petruk terus siadi mboyong pustaka Jamus Lima Sada diboyong negara Ndarawati jarene nek negara Ndarawati wis padhang siadi bakal goleki Petruk gareng karo pun Kakang. Lah kok malah iki tekone ning negara Ndarawati Ngamarta iki piye? Setyaki Wonten dawuh. Wis kecandhak lelakone. Nggih, perkawis menapa? Iki eneng Surya kembar. Tegesipun yen kowe ora tanggap ora usah dadak wangsulan ngrungokno pangendikanipun Kakang. Mriki ngestaken dawuh. Nuwun sewu Yayi Aji. Paripaksa kula mboten munjuk atur kersa paduka Werkudara sing gedhe pangapuramu aku ora paring dawuh karo adikku Njodipati.
Ning sing tak dawuhi adhiku lanang Madukara Arjuna. Dimas wonten dawuh. Aja tumungkul maragake sawangan pun Kakang. Sawangan. Nanging aja nggunakake netra lair, gunakna permana jati tegese netra batin. Apa to sababipun Kakang percaya kelawan Dimas Janaka merga siadilan pun Kakang kuwi raga loro nyawa siji. Tegese yen pun Kakang kembang siadi sarine, yen pun Kakang kuwi geni siadi urupe, loro-loro ning tunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Arjuna, sawangan pun Kakang sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada Kresna aku apa dudu? Koko Prabu kadiwasan Koko Prabu. Koko Prabu mboten nginten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan telik Mangindrajala ingkang wantun dusta pustaka Jamus Kelima Sada ingkang madha rupa kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Werkudara krungu ta dudu caping Kresna nanging ature adimu panengah. Koko Prabu mireng menika sanes aturipun ingkang rayi nanging menika aturipun ingkang rayi pun Janaka. Lho Gusik iki dirembuk iki. Lah kok dadi Janaka ngandhake yen to ingkang nggawa pustaka Jamus Lima Sada kuwi dudu Kresna. Lah iki mau cetha banget sing nggawa kuwi wujude Kyai Prabu Kresna. Nanging sanes menika. Lho duwe iki piye? Lah yen ngono aku kapusan iki mau sing tak belani iki mau dudu Kresna sejati. Sanes Koko Prabu. Kula semanggaken menika perkawis menika katingalipun enteng nanging sejatosipun awrat. Werkudara. Nggih. Dudu caping pun Kakang nang ngature adimu lanang. Pustaka Jamus Lima Sada diparingke dening wujuding Nata Ndrawati nanging dudu pun Kakang. Panjalmaning mungsuh ingkang bakal ngridu uriping para Pandhawa. Wah, edan. Kresna kakangku. Werkudara piye? Werkudara ki nggone wong utuh apa anane. Sing tak sawang ya kuwi sing tak percaya. Wah, mongko penyawangku cetha sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada wujude Kresna. Arepa kanthi pawadan lambaran adiku Madukara. Ning nyatane sing tak weruhi wujude Kresna. Mula ora usah dadakoke gunem sing tanpa guna. Baline pustaka Jamus Lima Sada, kowe ora iso gawe baline pustaka Jamus Lima Sada. Aja ngaku kadang tuane Werkudara. Kresna, wonten maring dawuh. Najan sing tumindak dudu kowe, nanging wong semene akeh ingkang padha mapanan negara Ngamarta padha prisa kabeh lan ngerti kabeh yen pun Kakang ki mbelani wujuding Nata Ndrawati. Mula kowe padha karo wis ngorek-orek marang pasuryaning Nata Mandura ing ora bakal ilang selawase urip. Kanthi pokal gawemu mbok piye carane kowe ora iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada. Aku ora sudi ngaku kadang taruna karo kowe. Aku ora sotah kok anggap sedulur, mbok. Aku ora weruh kanani. Wis. Nek wis ngene iki arep apa coba? Pun Kakang kowe ora ngerti pojok plereting kahanan kentrang kimpuling lakon lah kok dadi kena awu anget. Koko Prabu. Nyatanipun sedaya menika lepatipun para Pandhawa. Pandhawa sing kurang tanggap leres pangandika Paduka. Semar kuwi wong kang waskita. Mula Semar kaya ana ingkang ngarani samar merga ora kena ginagapan penggaling Semar. Semar nangis kuwi durung karuan yen to atine sedih, Semar guyu kuwi yen to durung karuan yen to atine seneng. Nggih. Ning Semar kuwi wong tanggaping sasmita. Satemene Semar ngerti yen to negara Ngamarta kuwi bakal ketekan mungsuh.
tumuli utusan Petruk nyelametake pustaka Jamus Lima Sada. Semar ngerti yen to Ngamarta ana mendung aja nganti dadi udan. Budidaya supaya ngentasake mendung mau nanging mendung wis dadi udan. Ngamarta wis bena banyune kasinggihan mekaten Arjuna kula wonten maring adhawuh. Ayo ndak kanthi nyang Karang Kadempel para paduka nyuwun pituduh kaliyan Kakang Semar Badranaya. Menawi ngantos nampi duka jenyatanipun Petruk kendang kamracundang perkara mati urip dipasrahe karo Semar Badranaya. Semar ki wong wicaksana ora sawedi didukani. Ayo yen perlu kakangku nyuwun pangapura dene awake dhewe kurang tanggap marang sasmitaning Kyai Semar. Menawi telu mekaten monggo Koko Prabu kula dherekaken Setyaki wonten dawuh kowe ora melu ya. Waduh. Lepat kula menapa Koko Prabu. Antos kula boten dipun paringaken nderek. Kowe nang omah dhisik dadi tanggungan ning Ngamarta. Oh iya ngestakaken dawuh. Mengko yen wis rampung perkarane aku bakal kundur marang Praja Ngamarta Setyaki. Nggih ngestakaken dawuh. Arjuna wonten dawuh. Ayo budhal ning Karang Kadempel suwawi Koko Prabu kula dherekaken. Koten prayitna semuriris semuriris eko bali pun entuk ature Bagong samudayanipun pun kula tampa. Petruk kendang kamracundang kuntal kaprapal mboten dipun mangertosi wonten pundi dunungipun Petruk. Pustaka Jamus Lima Sada diasta sinuwun Dwarawati Kakang Semar. Mestine Kakang Nayantaka luwih awas sing paningal lamun panjenengan ingsun ora ngasta wujuding pustaka Jamus Lima Sada. Kanthi pawadan napa kemawon sampeyan arepa kumbi arepa selak ning sing gawa pustaka Jamus Lima Sada wujude nata Ndarawati mula kanthi pawadan pripun kemawon pustaka Jamus Lima Sada ilange saka sampeyan mula sampeyan dugi niki kula wis ngerti nek ajeng pasrah saking kaluputan ning boten cukup ing pasrah saking kaluputan. Lah nek sampeyan pasrah sak kathahing kaluputan terus Petruk ora ketemu, anak kula gutang. Kula kelangan anak. Mula Gus, dinten sak mangke monggo. Sakniki kudu sembodo ing samu lir samu barang. Tegese nek sampeyan wani gelar kudu wani gulung. Tegese sampeyan sing bibiti perkara sampeyan kudu iso ngrampungi perkara niki. Ora duwe niat nata Ndarawati bibiti marang Kyai Semar Badranaya. Nggih, kula wis ngerti. Ning Ndara Janaka nggih semerep. Sing asta pustaka Jamus Lima Sada sinuwun Ndarawati. Pun ngeten mawon boten sakakehan gunem. Baline pustaka Jamus Lima Sada nggih saking sampeyan. Upama ora bali ya saka sampeyan. Petruk teng pundi? Mang goleki sisan. Nek Petruk wis mati, aku andane mang beto teng mriki kula ruktine sak tataning panembahing Petruk. Ning nek isih urip, syukur mangayu bagya sekethi jumurung Ndara. Smareka den prayatna samuriris eka bali titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing kalatar milang lintang Bima Sekti ya to Kyai Semar yen pancen kaya mangkono aku sago ngupaya menyang endi dununging pustaka Jamus Lima Sada
Uga aku saguh ngupaya menyang endi dununging Petruk. Ah, nek ngoten tegese sampeyan niku ratu sing tanggung jawab. Pun manggoleki. Kula kanteni anak kula loro nala Gareng kalih Bagong. Supaya napa sing dadi kesaguhan sampeyan boten ngkandheng wonten ing pangucap. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Ngupaya menyang endi dununge Petruk apa dene pustaka jamus menyang Jimat Lima Soto monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ayo Dimas aja nganti kesuwen. Iya Koko Prabu kula dherekaken monggo Koko Prabu. Lang endriya mangu mangungkung kugek sadulita mel-mel. Rasane kok kaya ora kepenak pikirku. Pancen Sinuwun Ndarawati ingkang rawuh iki pancen ora ngerti apa-apa. Ning kok tak pasrahi gawean sing abot. Den. Kula mboten ajeng mangku asta wisa lumung ngentasi perkara. Kula dherekaken Den. Kula awat-awati kula jangkung tindakipun ndara kula kekalih.